Cuk maning. Besar banget barang iki. Wong tuane wis takon barang. Nyoko do nemu entuk ge. Sing mantap. Sing bahanol. Ah, sing semlehoi. Kakek gue, sebelah kono gue, matanya mandeng gue. Gue kono udah bersih gue, kerja kena sendiri. Oke bos, ke dalam ini bersih bos. Men lele nek, aduh. Pada lemu-lemu. Kok kari dimpani. Jos banget berb lele nek. Bos, aduh nyantet tangan kok, tinggal pak. Matanya ada mantel apa kowe? Orang-orang gini apa kaya? Ya jam muncul-muncul kaya gue bos. Santai baik bros. Ikan puasa eling bos. Anak apa kaya bro? Neneh-neneh. Ada burung lele gue apa kaya? Lele? Lele murah doin aku bos. Lele apa sih kaya gue? Lele kang simbok. Amis. Amoh temen canggung boleh ngomong ya. Kok mau ngeneh kamu nyek lele gue apa? Ngapa sih gena? Iya bos, aku mengenal takon Rika apa dodol entok. Lihat entok ngomong jadikan lele. Ya kok sih kepriwe teke mikir. Ana apa ora? Anane lele gelem apa ora? Aku golete entok. Ana apa ora? Wong anane lele. Wong golete entok. Wong anane lele nggak entok. Wong kepengine entok ditawani lele. Gimana pala? Kan anggar bocah bengi kae sing loro sing kesronda mesti ngerese iki ya bisa kempro ya kae lah ngerti dewek apa kae ora kon usah ronda ya tengah ngomong ngerten aku wak kon kae ora dikon ronda dewek terus ngeronda kebebe dadi rong wengi oh iya sih ya duh ya sapuren iki ya ini udah loro banget burit cek ini kan misal orang pun ronda, ya malah seneng dek. Ya terus kepriwe dek. Ini kan ngersiki lah, jangan eh. Jadi nak tinggal balik aja kan ngersiki di sini ya. Ya iya ngabur. Orang pun menjaga. Tapi kan bola balik udah ngomongin bok. Pas ngersik tetap baik gue. Ya mau ngerti gak lah dasar bisa doblek ya bisa lorok. Mau ini meru kemamplung-kemamplung banget ya eh. Harus banget akan lemut ya, cuma berdarah. Dek, apa? Bro, ya. Anak apa? Uya bro, kau takon nyong. Nangkene sing dodol entok sih nang dia. Dodol entok? Iya. Kau tuh entok gue ngapa? Ya, nyong kon golet. Iya gue ngapa? Gue badan nggak. Sok apa ke priwe? Ya intinya, wis tidok nabai sing bakul entok nangkene nang di. Entok kene kayak norane ya. Kayak pitik gelem. Golek tentuk tawani pitik. Ora senawana pitik kowe wedhus bae malah gede. Iya wedhus. Iya kan bakal wedhus. Nah, wedhus wis kepala ana, anak sing ireng putih, anak kabeh keriting barang. Nek masalah wedhus gampang sing penting ki entuk esit ana apa ora bakul nang kene. Entuk kena ora ana. Nah, ki tuku wedhus bae mong nyong. Ora Mas, ki enak wedhus kegeden, mambu bengik. Entuk bae Mas, ana apa ora? Entuk Bro, tolong tidokna lah sing dodol entuk nang kene. Oke bro, entoknya pada baik, mambu dedek, ya kan? Iya, mending wedus, cakere papa daripada entok urut lorok. Ya tapi kan enak entok bro. Entok ide. Kan orang duit mbok untuk wedus, kan larang wedus. Apa kepriwe kowe? Ya anu senenge entok, kepengine entok, tetep entok. Ya. Yeah. Nak wedus ya nak lagune nak entok ora anak, mending tuku wedus ya mbok. Ora peduli, sing penting nyok tetep arep golek entok. Tidok nasage. Kenapa ora anak ya banget? Nyok kan wis ngomong kene bakul wedus. Anaknya bakal wedus kayak gelang, bok merit. Kayak bae, nak kue, apa? Nak kora gelap wedus, nak kena anak iwak. Oh, si nak anak kaya? Iya, si bakulnya kaya iwak anak. Weh. Oh, ya nyawis mau anak mau. Bakulnya udah dati, sumpah. Orang dati kepriwe. Medek, ya. Pertama ya sopan lah, ya. Mas takon, cek,
Lho kan aku nyolot, Mas. Ana entuk ora. Yo ora anane lele. Ngono kok entuk. Ora iku baik gue mesti ketongkur takon-takontok ya. Gue. Iya kan yang. Ya, nang nang kene iki kepenak, Mas. Diwe, ketongna ya. Oke, iki bakal wedhus, kaya wedhus, temu bakal liwak kaya iwak. Ya kok ngores bocah sing kaya entuk. Ayo gue habis ngana. Wong domongi kontok wedhus. Ya wis, ngono gelat lah. Ya. Kan ngomong kaya gue bang, ya. Ya wong bisa no. Bu ora terkenal Ariel Peter Pan lho nyung ngerti. Nek wis sikap mo. Duh. Sing gret nang di maning ge ya, sing ana bakul entuk ya. Frustasi ge nyong sidane jompa. Ah, frustasi ge. Wong rai-rai ini kayak rai entuk lho. Apa kayak jangan-jangan bakul entuk ya? Parani bae. Oh ya, wis gede. Elamane badan nak iki gar mangan riwak kowe jan. Enak banget ge. Pas banget ge. Bendine tak umpani, donga-donga kowe payune larang esuk ana sing golet. Sing gelem kuwi larang kowe, bendine tak umpani kowe enak-enak mending. Ya. Halo Kang. Aduh nyantene karo nyawangi entuk. Ya apa Rika? Iya, di nyawangi entukku lah, bukan omong tuku larang. Kebeneran Kang. Nyagi golet entuk. Buat entuk. Iya, sama sih kowe. Nyung ya, desa kana lah. Oh. Garap tuku apa Rika? Masalah tuku orangnya gampang Kang kok. Nyontak ndeleng bodine sit. Main apa ora pupune barang, oke? Okay? Kupune tang mantep ge. Awake semok mantep. Ya jelas bendina tak empani, Bro. Ki cara wong wadone iki bae nol, Bro. Enak banget dipangan. Bendina tak empani, enak-enak mending panene. Ya kuwi ngono, nek wani 100. Netek pandeng-pandeng sih sing diomong narika ge. Ngandel nyong. Tapi Kang masalah harga ge ora ni kurang apa? Masa satu sih, kurang lah ya. Menyang kaya wong wadon, gelem apa ora? Nek ora gelem ya aku golet sing liyane. Maka aku sing gelem, nek gelem ngono 100, ora gelem ya wis. Duh. Bodine apik, apa-apane apik, tapi masalahnya larang. Tapi nek ora nemu ya bingung maning kok. Dilala pas lagi nemu. Ya wis Kang, ora apa-apa. 100. Gelem gek? Ya. Ya wis. Bil. Bil. Ya. Oke, dawa gek. Sit ya bro, ini untuk gue liat wadah, gue wadah ini kok kena sit, ya Uduh Siki kue wis dadi milikku ya, dalam aning badan ngesuk kue tak kenal nak marang wong tuaku, oke? Okay? Ih, serius apa mas? Ya serius dong aku kewis ora sabar ingin memilikimu untuk selamanya. Temenan apa? Gelem nerima aku apa nanek? Iya sayang ki awakmu ki apik banget gue ah. Pupumu aduh sayang aku sudah ditahan. Oh bocah gemblong kowe ya. Intinya ya hati-hati di jalan guys, wis pada mudik ya. Ya, ya. Arus mudik. Ya. Sing penting tahan rumah ya. Jangan mampir di truk, Bro. Ya. Kan helm. Kok mobil enggak helm, Bang? Jadi motor iki lho. Oh iya. Nama sim, aja kelalen jogani bojone. Iya. Mas kok bok mampok ngentalan. Iya. Kan lu sing irek. Ya. Ada ngomong deh. Apa bebe cari ke rumah nak? Tidak berhasil ni gua. Apa ni kayak gua? Bukan selamat sampai tujuan si mudik ke gua. Nah iya bes, kayak orang nasi ngomong aja kalau ada hari ya bes, oke, bistro. Kan orang diomong nak? Kamera ya.
Oh, kamu temen kayak bro yang ngomong. Kok mengenai kebunnya kelele, kok bau tuh, kok apa? Aduh. Bener. Lu. Lu telak. Aduh. Lu. Lu entok kamu jerit. Lu. Gua ngalah. Alah gue bisa. Ini lagi kalau lagi. Kalau nalek mau tager cowok. Hah? Lu. Lu. Wong ana lalek. Lu. Wong golek tentuk. Kaca pindah-pindah gobe. Lu. Wong yang dole lalek. Asuh. Wong. Lu. Uyu Mas, arep takon. Ya, ket, gue langsung ngomong bae ya. Nek ora gelem ya nek buat sing gelem tuku 100 maning. Aku yang gelem. Nek ora gelem bedos nang kene ana iwak. Doyan. Oh, sing nak ana. Iya, karena sing bakule kaya iwak barang. Ya tek tek parani wis mau. Nah, apa iya gue? Serius, gue belum curhat ke Zoom, gue bel. Ya, karena di patah sekian masih bakal lipat. Ya, mungkin gue ya, Tro. Ya, nyong gue sih. Lenyo kan gue sih, kamu serius, kamu kan. Ya, nyong kan ada pengen, nih. Jadi, gue otomatis.